Lisa, Iya Bu. kamu tenang aja sama Bu Pripun? Kesi. Yeah. Kalau di panggung, di pegelaran malam hari ini, Pak Cahyo itu milik umum. Oke. Jadi- Bu, sik. Dalam- Omonganmu ra penak. Milik umum mak padake WC ngono piye iso? Boten, jadi kita itu harus profesional kerja. Oh, kuwi. Teng panggung niku guyonan panjenengan malah tak anjurkan Nggih. untuk berdialog kalih bintang tamu, Betul. guyon maton, nyerempet sithik, ndak apa-apa. Mergo atiku ki wis tak siapke dadi bojone dalang niku Mbak Iya, Elisa. iya. Atine kudu jembar, padang lembah manah ora kena cemburuan. Lek cemburunan, wah lek kurabi karo Pak Cahyo ora bertahan 16 tahun. Wah, Ya, Ra? kaya 16 ngono tahun loh Mas Ya Kareng. iya Oke. lumayan. Ning asline yo ngempet tok. Hei, Ora ngompori ah Mas Kareng iki lho. Reng. Asline yo ngempet. kowe aja ngawur, Reng. Nun Apa? sewu, lek aku ora tanggapan karo Bu Kesi. Nggih. Anak-anak tak kon ning omah, aku lunga berdua. Kalih Bu Kesi, lho Pacaran. ning mall ngono kuwi. Ya. Mesti mesra romantis tak gandeng tangane. Nggih. Lho. jenengan kalih Mbak Kesi. Heeh. Angger ning mall mesti digandeng. Gandeng, mergo lek ora tak gandeng ora tak cekel tangane, kuwi njupuki apa-apa deh. Tak kira nek mesra ngono plane. Ayo Tak toh. kira. Mesrane mung karo awakmu El. Mosok enggak Tenan. gitu, Bu. Neng aku upama tenan karo awakmu aku malah beneran kok El. Kok beneran diripet lho, Bu? Penak tanggung jawabku iku ngopeni bojo sing kaya ngono gagahe iku penak. Engko misale aku kesel, awakmu sing genti mijeti. Loh, bojo dalang kuwi wah rumangsamu abot lho El. Ladenane kuwi abot. Kadang-kadang lek esuk nyuwun susu. Awan nyuwun kopi. Oh. Bengi nyuwun wedang jahe. Lah aku lek mendina nglayani dhek kan yo kesel to El. Repot nggih, Bu. Repot. Oh, jadi Lagi bagi iki lho, tugas. Lagi iki nyeluk bojone iso dheke lho. Iki Elisa karo Bu Kesi padha ae asine iki ora. Lek omong do ting tepet cotot kabeh ora. Yo diwiti saka Mbak Lisa dhisik coba Moga, kaya moga, apa. moga. Ayo Nggih, sing nom moga. dhisik. Ayo nggih. Izin ya kakak tertua ya. Iya. Iya Adinda. Baiklah Adinda. Maduku. Aku lagi ngerti wong loro rukun seneng mboten Mbak. Jan. iki- Ditenanke apa piye? He. Napa? Tenan apa piye? Heh? Tak lamarke. Ampun Bu, ampun. Pripun? Tenan apa piye? Siapa siapa. Ora apa-apa lho, tenan lho. Ya Bu Kesi. Bu Lisa. Ah, mulai buyar. Mah Iya, Elisa. mulai ini kan. Iya. Moga. Mingkar mingkurengang koro. Para penonton tepuk tangan untuk Mbak Elisa luar biasa. Dudu wong Jawa ning suarane njawani. Ayo. Istimewane teng Ponorogo nggih niki Mas Sahyoku tadi. Nggih to. Wong yang ngendikan niku Mbak Elisa nggih Bu Kesi. Nuwun sewu Nggih. kena diarani jarine wong kene ting pecotot. Ning yen nembang niku suwatene jos. Saya Nggih. sangat. Boten kula niku sak gaduk-gaduk niku nggih belajar kepada kakak tertua ini. Nggih. Inspirator saya. Sak gaduk-gaduk iki apa to, Sak Dik? gaduk-gaduk itu sebisa-bisanya. Aku kok Sesampai-sampainya segaduk-gaduk. sesuk karo kakak dolan ning mall Iya. utawa dolan ning Taman Juruk. Oh, iya. Tak warai tata basa sing apik ya Oh Cahayu. iya, Mbak Yu. Rukun to, Pak? Piye? Sik kok sik to hubungane Taman Juruk karo basa iki apa to? Monggo Taman Juruk nggih binatang lho iki ora. Wong kula ngomong niku wau nggih bingung lho Bu Kesi. Pripun? Wong kok sak gaduk-gaduk, padahal jenenge gaduk ki mak tuk-tuk niku gaduk-gaduk. Piye, Mas? Sak gaduk-gaduk. Gaduk-gaduk kok gini? Lek gaduk-gaduk ki jotos kiwa tengene gaduk-gaduk. Oh ya. No. Lanjut, Mbak. Agarono karenan marti si Hup, oper Bu Kesi. Ya Bu, aja kalah karo adimu, yuk. Aja kalah karo Mbok Nom ngono lho. Iya. Kok iso adimu kuwi kok. Gareng iki ora. Yuk. Bapak Ibu,
jenengan lek Pak Cahyo mendua ngoten setuju mboten? Setuju. Sajae. Piye to wong dong bantengi ora. Iso Malah Lho, setuju. kula jane pengen nyuwun presa lho. Panjenengan niku alasane napa kok iso mempersilahkan Pak Cahyo mendua Elisa dan Casey niku alasane napa, Bu? Coba Ibu Eni kok sing kudungan oren. Napa, Bu? Wah, ora iso jawab kok. Wedi kabeh tak tenani. Nggih. Lah iya, karepe jenengan men enteng gaweane ngono lho Bu Kesi. Dadi engko Senin Selasa Bu Kesi, Rebu Kemis Elisa, terus Jumat Setu engko Bu Kesi. Lah Minggu tak nggih pijet ngono. Loh, pancen ya ngeten lho, memang poligami itu diperbolehkan. Betul, betul. Tapi dengan catatan mbok wek iku kudu setuju, ya toh? Merestui, ikhlas lahir batin. Malam hari ini disekseni warga masyarakat Ponorogo Kedung Banteng, Pak Cahyo tak ikhlasi lahir batin lho. Piye tok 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 tok. Sik Bu Kesi, tak sawang kok kene sampean ngomong ikhlas ning kok ngendur gelungan kemendeng metu keluke to. Wong jenengan kok ketawis teng mriku kemendeng, Mas. Lah lek keng mriki niki ketawise Mbak anu Kesi bahaya, Mas. Napa? Mekrok ngoten. Makrok. Modele kaya arep teladung. Ora, apa ketok aura aku lek nesu? Ora ketok. Gak ketok. Buktekno Bu Kesi, yo suaramu kaya apa? Ayo iki ratune Pangkur Semarangan iki. Ayo iki. Terus sayang. Oke, baby. Unggah keneh Bu Kesi. Mbak Elisa kudu memperhatikan. Ayo. Lah iki kudu sampean iso ngene iki kuduan. Kowe kok aja nganti kalah lho, aja Ayo, nganti kalah. ayo. Kowe pendukungke aku. Tepuk tangan Bu Kesi. Oh, istriku memang luar biasa. Mbak Elisa aja nanti kalah. Sampean kok iso ngono? Gamel aku PN. Ayo. Ning Bunang tok ya. Dodol es kalau Bu Kesi. Tak kira lek kabeh. Iki gamelan mas kawin. Nah iya. Nalika awake dhewe rabi, nek yen pengen menehi Elisa sampean kudu sembodo nukokne gamelan anyar ditulisi CE. Apa kuwi? CE. Cahyo Elisa ngono. Iya. Lek iki kan sing mereke KS. Apa kuwi? Kesi. Malah kondang Sutresno. Kesi Suloyo. AKS kok. Mosok yo kace. Kudune kace kok yo. Iya arep kace. Ayo Bu Kesi, anu Mbak Elisa diterokne Bu Kesi iki mau. Kayak gitu. Oh gitu. Kulo gak sageti. Tak beri semangat dari sini. Bisa, Ayo, Adik, oke. bisa. Masih semangat Bisa, ya. Adik. Ya. Tai wangi donga, Nduk. Kok kene tai wangi donga. Nggih. Jo karo kalah kate karo mbok wek. Nggih. Anu ya. Sik contohnya pesan khas Bu Kesi. Ayo Bu Kesi pesan khas. Yo. Oke, selanjutnya yuk Nadia Arina, yuk. Nadia Arina. Elisa. Pegang tangan dulu. Ya. Asik. Alah karepmu. Sabar. Inna ma asobirin. Wong sabar dadi kekasih. Sekali merdeka tetap merdeka.
Padung tak supporti kaya ngono kok malah. Wis ayo, coba sa. Mepsa, ayo sa, ayo. Piye? Salim. Selamat adikku sayang. Iya. Iya. Mbak Kesi, Mbak Elisa, kula voting nggih. Nggih. Niki sae Mbak Kesi napa sae Mbak Elisa? Sae sedaya sing elek gareng. Amin. Banding-banding ke ora. Pakat to yo. Terus yo. Mbak Lisa, ya Mbak. Oh, aku lagi ya. Yo no, yo. Sinupa sinukarto mreh gretarto pakartine ilmu Mangga buka es. Buka es. Kesi yo. Nggih, Kesi. Suloyo. Boten. Kesi Cahya Kuntabi. Ayo. Ta melu-melu aku mekrok kok wisan. Ya, eten iki. Kang tumrap ning tanah Untuk menunjukkan kekompakannya bareng Mbak Lisa karo Bu Kesi. Coba yen kompak tenan berarti atine ya dadi siji. Ayo, nggih. Ya, pancen penake bareng lho, Er. Ayo. Nggih, Cobi. Nggih. Ayo Yo. sayang. Ji, rok lu. Agama agaming haji Para lenggah tepuk tangan untuk dua-duanya luar biasa, serasi kompak seimbang dan Matur nuwun. terasa. Ayo nggih. Mugi-mugi warga masyarakat Kedung Banteng mriki terhibur, atine seneng, terus tahun ngarep nanggap wayang Pak Cahya Kuntadi maneh. Nggih. Bajute adalah mawar kuning. Mbak Elisa nembang mawar kuning saged? Saged. Nah, bonus 100.000 rene ya. Alah. Ya ampun, aku ya melek to ya. Bu Kesi, mawar kuning saged? Saged. Mriki kula luman ya karo wong-wong nggih. Matur nuwun Pak Dalang. Mas Gareng, Dalem. mawar kuning saged? Boten. Nggih pun, nggih. Mang merongos mriku. Masalah, terah yo nasib kelek sobek yo ngene iki ora masalah. Yang penting kula tesih hoping kali bawa sekuwung ya. Mawar kuning. Mawar adalah bunga yang indah merekah, kuning adalah emas. Semoga bersih desa Kedung Banteng tahun 2026 menjadi indah merekah menuju zaman keemasan. Dados. Mangklung sumping
zaman yang Terima paling indah ya kasih. iki. Dot, dot, dot.